apa tuh Bambi tuh? Ngene ngono ki nyapa? Ki nggih bahala jaman now. Oh, berarti. Oh, ngono. Iki. Ki opo sih? Ngene ngene ngono ki. Rene, rene jare rene, rene, rene. Ya. Oh, menggeh-menggeh aku piye, Bler? Piye? Please, kuwi mau sok ngendi? Aku ora golek ki lho. Dikongkon mbokku. Apa? Golek jamu-jamunan. Ambil nafas. Hah? Buang nafas. Ambil nafas. Buang nafas. Lah kowe menggeh-menggeh rampung-rampung kok. Golek jamu apa? Ya sak enenge, apa to mau? Oh, catatanku ilang to. Dikongkon mbokku. Mula to nek bangun ku diapalke nek arep golek jamu. Eh, kuwi engko aja-aja. Ming apa kuwi godhong-godhong ra cetho ngono ya mesti. Heeh, oh, ketoke. Oh, ramu deng to. Barang mesti. Ora. Oh, digoleki apa? Kuwi kan golek jamu apa sih dene? Aku ki dikongkon karo makku. Heeh. Uh-huh. Lah makku ki yo ngane-ngane iki yo. Lha uh-huh. Piye? Lah makku ki lak wis menopause to. Heeh. Uh-huh. Lah mosok jaluk jamu anu ki sari rapet ki yo. Lho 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 lho. Kayak aja seujon karo makmu ngono kuwi. Makmu ngongkon ngono ki goleke jamu sari rapet. Uh-huh. Kok gegek karo karuan tinggu makmu to yo. Lah go sapa? Lah menawa tinggu kodho meneh. Wong kok senengane kok goleke ning endi aku ki ya bingung. Kono ku lho. Kono apa? Entek etoke ana kono ku. Ditelik ana lho. Golek ana kono lho. Ora nek apa-apa kok mosok. Lah ku nek lali ora ana jamu apa nenge jamu. Jamu jamu jamu. Oh iya apa wae kan jamu jamu. Sapa? Ki ngerti ora? Anu enek jamu jenenge jamu temulawak. Apa kuwi temulawak Pak? Jamu temulawak. Aku ning kan biasane kan dienggo anu bojolem. Oh, kuwi aku. Ayo, apa jenenge? Jamu. Jamu temu ireng. Heeh, oh jamu temu ireng. Biasane iki dienggo nek bojolemmu ning ati teneng. Ayo, ayo. Lagi temu ireng tenan iki. Iki apa? Jeneng prawan ayu ayu. Yo yo. Ngono. Aja ngono. Aja ngono. Wis ora. Wis ora. Oh, iki gule iki tengkleng. Eh, ngono. Kowe iki sapa kok iso tekan kene?
kene. Teko-teko kok. Teko-teko kok ngelokke gule karo. Kaya ngono iki. Unggah gule piye? Teko-teko iku kula nuwun ngono sik. Ngomong siji-siji. Lho, bengeng ta? Ya ngene nanggap lindu. Iki wujude apa ta iki? Lah ya. Aku ngerti. Ora. Sapi kok. Ayo nanti dibeleh. Dibeleh. Sego lawuh. Sego lawuh. Yo bener kuwi. Iso iki? Iki sik wujude kok. Iki apa ta? Mon enek moncongi, enek moncongi. Apa? Sirahe sapi. Aduh. Aja cedak-cedak. Kuwi kok sapi kok kaya ngono kuwi lho. Awake menungso. Nek arek nek ora terono. Stop, stop. Neng kok orang dek buntut ya, buntutnya neng ngendi dek? Iki aku, aja aku. Jomono. Tak patak lho kowe. Arep golek apa neng kene? Aku arep golek mangan, weteng hulu. Suket, suket iki, godhong iki kene, aji kok ne. Arep golek mangan to. Iki kene iki akeh iki lho, akeh iki godhong-godhongan ijo iki. Gelem ora? Emoh. Lah emoh. Aku ra doyan suket. Lah doyan, lah doyane apa? Aku tak njaluk getihmu setetes. Lho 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 lho. Getih iki. Iki enggak. Aja. Manutut. Ojo. Tio, aku punggowo saka Waja Pait. Punggowo Waja Pait. Aryo, jejetan aku. Jejetan? Kowe sapa? Tumenggung Sarkara. Sarkara karo jejetan gene yo. Kowe ganggu gawe anggonku golek mangsa. Kosek to. Kowe iki separo menungso, separo maeso. Yo kebu. Yen kowe jajane kowe sapa? Yen kowe takon karo aku. Senengku Joko Mercu. Joko Mercu. Kena ngopo kowe mulasara marang prawan-prawan desa kae mau? Aku ki luwe critane. Luwe. Luwe. Luwe mangane sego. Ora doyan sego. Lho nek kowe luwe ning kene iki ngalas kene iki akeh satu wono ya to umpamane celeng ya ono suket ya ono aku ora doyan suket aku ora doyan kewan-kewan alas doyan ngopo aku doyane getih menungso karo daginge menungso niki kebu. Iya. Kebu iki ada saben mangane suket. Suket mestine. Bangsa tanduran-tanduran. Iya. Lah iki kok mangane aneh-aneh. Pengin mangan daging manungsa karo nyesep getih manungsa. Joko Marsu. Cekro kowe kuwi siluman. Sak karepmu sing arep kandha. Maneman. Yen wong-wong desa kae mau, ramalan desa nganti mbok sesep getihe. Mula manuta kowe tak rangket bakal bekak. Tak pangan getihmu maju cecetan karo Sarwara. Oh ngono. Oh iki. Golek ngono. Sing ati-ati. Sing ati-ati, Kak. Push! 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 Push!
Seger-seger barang sing teko wujudan kang kaya mangkene iki kowe sing jenenge Joko Mercu. Pancen aku wis mangerteni sepiro kadigdayanmu kasektenmu nanging kabeh kuwi mau mung mbok nggogaran sumungah sesungaran mahambek adigang adigung adiguna Joko Mercu. Mula dumadi mono ing jagat padhang iki mung gawe giring kawula lumrah. Joko Mercu. Ana tangi baratake. Kaya dene wong kang mbabati pring aja mbok pilih sing alus-alus. Nadyan to dangkele. Melu babatana iki hajar pamengger. Nek sing mau ambune seger sing iki ambune tek lemah. Iya. Lumrah kowe bisa ningkes perjurit loro iki. Nanging kowe durung karuan bisa ngungkuli ajar pamengger. Ayo. Wong tuwa karepmu piye? Saiki ngene. Katimbang uripmu tansah gegasah para kawula lumrah. Luweh becik kowe tak tak sampurnakake. Atos-atos diajar pamengger. Wong tuwa bah. Atos gajah. Hati teng aku. Sambat ora kowe. Yo sambat to. Kepiye? Joko Mercu. Wis rumangsa teluk tunduk karo aku. Aku njaluk urip. Aduh. Ya ajar. Aku njaluk urip ya ajar. Mun dipekak mawon teng aja baik. Yo. Aku bisa maloyakake kowe nanging aku duwe panjaluk. Kowe kudu manut apa sing dadi reh parentahku. Saguh apa ora? Aku waton mbok wae urip. Aku manut karo kowe, Yajar. Tenan. Iya. Kena tak percaya kandhamu. Ya wis. Joko Mercu. Waras. Ajar, aku njaluk pangapura ki ajar. Yo. Tak wenehi pangapura nanging aja mbok baleni
Anggonmu demen mangan daginging menungso nyesep marusing menungso. Aku manut karo kowe, Jajar. Iki kepenake piye manut karo aku? Neng aku aja mbok pateni. Aku ora bakal mateni kowe yen to kowe manut apa sing dadi perintahku. Aku bakal manut karo apa sing dadi aturmu. Yo, Joko Marju. Nyun sewu, Jajar pamungkas. Kepiye? Menopo tetelo sampun manut kalian panjenengan. Bener kowe manut karo aku. Oh, iya aku manut karo kowe. Iso dicekel. Rembugmu kuwi mau iso dicekel. Aku najan wujudku kaya ngene. Yen wis bacut kondo kepiye kudu tak tetepi. Mengkono. Ya. Matur. Diajar pamungkas. Keparang kula matur. Kepiye? Ing dal samenika nedeng-nedengipun mojo pahit embe dardah kalian Kadipaten Granti. Pramila mbok menawi Joko Mercu saged dados sarana amimbui kegiatanipun mojo pahit ngadepi mengkono Adipati saking Granti kaya prayoga aturmu Joko Mercu. Manuto kowe bakal diswanake maranging Majapahit wis dhisik. Larapno maranging Raja Majapahit. Aku manut karo kowe. Watonku mbok kowe urip. Ngene. Budhal maranging Majapahit saiki. Yen kowe kepengin golek getih menungso karo daging menungso. Ngene, tak tuduhi. Ning sowan sik ana ing Majapahit. Oh, tenan kuwi. Yo, tenan. Aku manut kowe cecetan lho, budal. Tak awat-awati lakune. Aku pamit ya. Yo.
apa wong-wong Majapahit wis kentekan wadya bolom? Ing atase kowe makhluk kaya iblis maju ing paragan. Yen kowe duwe jeneng sapa kowe? Yen takon aku Joko Merju, kowe sapa? Nyatane kowe malah durung ngerti karo aku. Adipati Ngrati Bandar Subali. Bandar Subali. Iki mau sing dikongkon dipangan. Hei! Kowe malah gerendang-gerendang dhewe ngopo kowe? Jenengmu mau sapa? Aku Bandar Subali. Bandar Subali. Adipati Bandar Subali, aku sutik jane perang karo kowe iki. Dapurmu aja ngono kowe. Sirahmu kebo. Awak menungso. Kowe manut wae tak pangan. Kowe bali yo. Aja mbok bacotake yen kowe kepengin urip suwe. Oh, ketiban tangane Bandar Subali ajur kowe. Ayo maju. Wes. Hus. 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 Wut. Hus. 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 Aja. Sempet suwe tak sesep getemu tak bawa dagingmu Bandar Subali.